tan saya dalu tan saya rame ngeglak ing tengah dalan ora pangkring ngeglak ono ing tengah dalan ora pangkring kowe parisane wong neraka yen pokoke sakti mandra guna ayo aku ora bakal mundur sajengkah wae. Wow. Rasaro Prabdadiro Prabu Singo kumbangin kalah gila kotor yang ngajiwakan Suro Dewi. Awas
para busiko barong ikan gelak wotri kagiwakan suruh dewi Apa ini ya? Para pusiko barok ono pawongan ngegelak wonten ing tengah dalan ora pangling kowe barisane wong Ponorogo Para
dening bejo kabegan saka kehing trangono kang sumiwi warata tanpa
ora nek mangsane rasa ngeder sing kalbu suwe tungkol Thank you.
Nanging terbeda bono sopo bisa mujudake panyune prasetyo ingkang bakal dipun suwita bujagana Senopati Bantarangin Putri Kediri Prabu Klono Sewadono Kening Cipto Nyewon Peroso Pringsa Koto Pinarika Pusrono Engkang Patapoyo Kepat walau utusan singko berong Tolos regi sakabih dipun sabde Mering jangkepi serotone patemboyo Nuwohaki jalanan wijaya kusumo Jih, poro sesesno budaya kakong dalam putri kang meliung yang beri kisah keluarga besar Wijaya Kusumo paring atraksi yang sangat sangat berbahaya atraksi manusia bergelantungan di atas tali tambang tanpa pengaman sedikitpun
nyuwun tambahing pangestu ugi yo ditebih no saking gedhe rencana tebih no saking Pancabraya selamat selamat saking kersaning pangeran alon-alon mbah beringi mentelung yut yut ini terbang lalu muda mencolot pinggir keprok barungan dulu.